Hop. Ora mesake cah cilik. Nah, rungokke niku ora mesake bocah. Wis megap-megap. Kuwi to, Mbah? Heeh. Mbah dengkulmu kuwi. Lho, lah pripun to? Rama. Kok saged Rama niku lho. Lah kula kan nyeluke nggih Mbah ngoten lho. Iya. Nggih sugeng dalem Mbah. Wangun lek nyeruk Mbah, putuku ku ya sakmene iki. Oh ngaten to? Heeh. Nggih diparingi dhuwit to yen puture semeten iki. Ya engko to sik-sik ya omong-omongan sik karo mbahe. Nggih, Mbah. Ya, heeh. Nah, engko tak pangku ning kene ya engko. Mboten sah. Lah, Moh. lah ngapa? Mungkin jenengan damel dolanan malah cilaka. Iya. Tur ngajeng jenengan. Wah, jan kula remen sanget dalu punika. Nek ora demen wong ditanggap entuk dhuwit ora demen. Mboten masalah niku. Lah masalah ya apa? Saged serawung kalian Sekar Setaman dalu napa? Campur sari napa niki? Sekar Gadung. Sekar Gadung. Sekar Gadung, Sekar Setaman. Ngapunten. Sekar taman ra apa-apa. Diwibun sene sita awakmu. Nggih, ugi matur nuwun le dalu punika. Ya. Iso rene iki ora utel-utelan wong mergo digendong Pak Agus kala wau. Matur nuwun Pak Agus. Ah, dikira aku ki wis setugel lempoh apa piye aku ya ngono. Ke digendong dugi panggung enten iki. Alhamdulillah. Wah, teko kene waranggone jenengan apa jumeneng danten to? Waranggone jenengan apa jumeneng danten niku? Urung. Nah, niku siji kuwi. Siji kuwi coba. Walah lah. Ngapa? Ngompol to, Mbak we? Maksudnya? Ha iki kok teles kabeh lho. Udan. Endi ora udan kok? Mau. Ora. Kowe gegek ngompol jenengan. Emang duweken njajal teles barang ngono aku. Kon demok kene tak demoke. Kok langsung gage? Kelakon niki lho, maksud kok jenengan kok langsung Ya iman-iman timbang demok kon aku gelem demok tak perintah kene aku diperintah kene. Aku jane gelem, Mbak. Demok. Ning aku samar aku moh. Lah ngopo? Kok tanganku kadasen. Kek tanganku mesti ra cukup, Mbah Mento mawon. Ora lho. Wong demok Mbak Tatin kok kadasen apa Mbak Tatin iki berpenyakit? Lah jenengan kan saged pas iso jawil pipine, raine. Lho apa sampean ndak iso? Lah kula jawil. Lho, ngeten iki. Maksudku ayo sing takon jawil iki pipiku, dun jawil liyane jajalan coba jawilan pipiku. Lah yo kan ra tekan. Yo piye cara terus? Anu ra tekan. Anu Mbak. Piye? Raye ya. Yo rai yo kena. Iya, iki raimu darane irunge, Mbak. Raine nang kene. Kuwi duduk rai le. Lah napa? Rai lok. Lah ge sami raine to nggih. Rai lok rasa ben wong itu demok. Nek jenenge lawan bicara iki harus yang dipandang adalah wajah. Kamu wajahku di mana? Ya di situ loh. Di situ. Ini bukan wajah. Wajan. Wajan ku goreng kowe kuwi. Wajah. Kau digendong Pak Agus kaya gendong tuyul. Ora kok kaya tuyul, nyataku ki ya tuyul lho, Mbak. Nyolong duit mesti. Ora kok nyolong duit, lah aku meneh bojoku lho, kon metu nyambut gawe. Mulih gur dimiki tok. Dadi bali kon nyambut gawe meneh. Nanti nyemprot aku. Dimiki. Dimiki terus kon nyambut gawe meneh. Aku prayo tuyul. Saiki umpama aku nempel kowe tak ingu sesasi, kowe nyambut to gawe kok teko omah tak miki piye? Ben dimiki Bu Lurah. Moh. Lah kok moh? Ah, mangke modar kula. Lah kok
Ah, kenging susu kadaluwarsa. Kok Mboten ngapunten lho Mbah Winto. ora lho, iki jenengan ya ndek bojo. Alhamdulillah, Mbak, sampun wonten wanita keblinger. Terus Lah sapa rek keblinger lho? bojone jenengan ya Mas nyuwun ngapunten nggih normal kados kula napa kados panjenengan? Ya normal to, Mbak. Dhuwur. Dhuwur. Lah terus piye lek Jenenge kuwi adile Gusti Allah ngoten niku lho. Terus lek- bayangno sik. Lek- Umpamane Gusti Allah ora adil, gek aku diparingi jodoh dedeke kaya aku. Gek anak-anak perasa botol aku ae iki. Wis sakekno adile Gusti Allah kuwi. Nah, ya alhamdulillah bojoku dedeke ya dhuwur, ora lho. Mbak. Sing umpamane nek yo le nganu piye? Leh anu piye maksude? Hah? Maksude? Napa Pak jenenge? Alah. Lep. Ngene lho. Tamu iki. Lek bojomu normal. Cis. Heh, Kodhok apa dicis? bojomu normal. Normal, Pak. Lek nggarap piye ngono lho. Le Garap. le bercocok tanam piye? Nah, piye? Ya piye ya? Lah iki rak yo coba lah nek pas ngene iki lah iki pas Ah, ngono ta. iya. Lah nek aku semene. Ngene ya pas. Kok iso? Ya pas peceren ngene iki lah. Pokoke ya wis ngono kae lho, Mbak. Mau Iki lho. siarane siji kadasen loro peceren. Oh, Wah, jan pelecehan tenan wis siji ngarani kadasen, dianggap wong berpenyakit loro peceren coba. Ngono Lek ae. aku dadi sinden mesti wis nesu tenan. Lah iki nek nesu yo tak kempit tenan langsung gepeng iki. Surasa mbok kempit wis ngene ae wis gepeng mbok kempit barang malah bosok ya. Kok ora peceren piye jenengan mboten ngrasake ya, Pak? Mbak. Kok mbah terus oh, mbah Lurah. Dadi wong cedhek ya rekosane ngenten iki. Heeh. Rekasane. Sing nyawang waduh, wah ucek ae cedhak wong ayu mesti seneng atine. Wah, ambune ya wangi, ora ngerti ya. Wah, gondone. Rasa sok ono kuwi. Kok nek gandane ora enak-enak ya bola-bali anakmu pira? Hah? Anakmu pira? Anakku loro. Lah kene kok iso dadi anak loro mergo gondo kuwi. Iya. Krungu ora? Bocah-bocah krungu. Saisane ket mau peceren mene bola-bali awak senek kowe anu. Lha peceren apa ora? Oh, duh. Ya untu kok dadak nesu ki nyapa? Berarti ya peceren nggonmu. Lho ketekan tok. Yen ra peceren ya ora usah nesu to. Berarti ra entuk nesu. Ora entuk nesu. Ane kok didarani peceren? Ya semeneng ae, berarti kan ya ora peceren. Kok anggere nesu berarti peceren ngono lho. Berarti ra entuk nesu. Ora nesu, aja nesu. Ampun nesu Pak, duneke peceren. Mbak, ampun nesu lho Mbak nek duneke peceren nggih. Ampun nesu. Nah, Wah. ya pokok aja nesu. Kok Mbak iki ya manut wae nggih, ngono ta. Kudune iki nesu, Mbak. Kita itu sebagai perempuan le merawat iki ngantek pira carane digawe ben wangi ngerti ra? Wah, mbok kei santek ya. Santet gundulmu kuwi. Mas Uncak, Dalam sampean tak wae gawean. Menapa? Mumpung anak pangan enak, sampean tak kon jenggleng Mbak Tatin. mosok kula jegleng ngenten iki. Sembuh caramu, iki digarap caping gunung jenggleng. Lah iki sumpamane bojoku no. Wah, wis Ngapa? tak dol. Kok didol? Lah Maksudnya didol suarane. Dol suarane ngono lho. golek sing kaya ngene iki angel padake didal-dol-dal-dol. Ora didol suarane ngono lho. Rentok nesu. Ora. Wong urung apa-apa wis keringetan wis basah kuyup. Aku anggere cedak wong ayu iki sing ngene iki ya. Iki lho luwe ayu sing pun. Bias aku. Delok niki sindene Pak Minto iki. Ngapa? Ayu-ayu kabeh lho. Ora. Hah? Ora. Ora. Iki ayu suka Mbak kono kae ana aku ora kenal jenenge ana Alah, Mbak isih Lilis, ayu. ana Mbak Ulan, ana Mbak Sulis, ana Mbak Pipit. Alah, isih ayu bojoku. Lah, bojomu? Lah ayu ora gelem karo aku ya ora ayu. Isih ayu bojoku. Iya. Ya. Heeh. Iya, ora Wong ki aja ngono aja ngulatke. Pokoke ayu dhewe bojone. Cek aja kesusu memponis lek bocah ki ndak gelem karo awakmu talinen. Coba Mbak Sulis apa Mbak Punjung Mbak Lilis kira gelem apa ora karo awakmu Jal. Tarinen. Sing putih. Iki sing irunge paling bangir iki Lilis. Mbak Lilis. Sing sedakep kuwi Mbak Luki. Mbak Luki. Terus sak loro iki Mbak Punjung. Terus sing rada gendruk lemu kaya Tatin kuwi Imas. Kuwi. Iki sing pojok kene. Wah, kowe tak saweng kok kene nek pipit kowe tok waduh ning ngarep dhewe.
Kae sapa sing pojok dhewe to? Mbak Pipit. Walah, Ah jodohmu kuwi sakmono kuwi. ya lumayan to. Lumayan piye? Penak aku di bojo kuwi. Kok penak? Wis ngirit aku. Kok ngirit? Wis salah satu ku bantal kasur. Seturah kiwa tengen ngisor dhuwur. Kecek pisan. Ngisor dhuwur. Aku ki dong arep nesu. Ning ana weruh kaya ngene ra iso nesu. Rancane nesu. Iki jare bentuke kok. Yo jenggleng coba Isara. Nggih, saged-sagede ra. Sampai gunung niki, Pak. Nggih. Nek gunung. Siap lho ya. Ngantek rasun jenenge tak pateni kowe. Metame jabang bayi aja. Lah, Wis. melu pisane ameng-ameng nyawa. Jenengan yo lagi pisan. Pisan dhewe biasane gandengi Pak Yudo. Ki dengarane dipethil dhewe ke panggerane cupet. Ora pancen tak gandenge karo Mbak Tatin ngono Ora, lho. tak kira anggarane cupet. Ayo iki Ora. Ngoten lho, Mbak. aku ora mbok anggap uang ngono apa piye? Ora mbok anggap kancamu ngono apa piye? Tak anggap. Kok meni dewa dhewe sakmene gedene kok ora ketok. Ketok. Tak leboke peceran wing kok. Berarti aku getuget. Ayo tak jegleng. Ayo. Nyaman mengi. Ya, bisa. Saben bengi. Blindak det. Apa-apa? Ora. Apa-apa? Apa kendangnya piye? Kendangane sekarane Piye mau? blindak det. Wah. Kendangan kok plindangdet, Pak. Hah? Piye mau? Piye Ijal? Madep. Sekarane pang Piye? Madep rene Jajal. blindak det. Heeh, yo ngono. Loh. Nah, iya. Mbah Lurah ae ngono. Apa kowe duwe? Apa? Kuwi mau apa piye? Ya ora duwe kae kendangane kae. Ora duwe kendang ta? Gak duwe. nek unine Enake ketipung. ketipung apa kutil? Ketipung. Wis to Mbak Tatin sampean nyuwara dijenggleng karo Mas Uncek. Kudune marem lho mau dijenggleng plindangdet. Alah tak Yo. delok jajal kaya ngapa iki jenglengane. Alah dadang. Saben bengi Ta. Kowe iki jenggleng Mbak Tatin apa jenggleng poloke? Mbak Tatin. Jegleng Mbak Tatin lah pripun to? Lah kok mek polok sing kok jenggleng? Ki sagiduke to, Mbah. Jengleng kok gur mak plekenyik ngono. Ora krasa Wong blas. kan lagi pisan. Oh lagi bisa nek ping pindho krasa. Ya pisan plekenyik. Pinduk plekenyuk. Nah, Yang telu. Plekenyek. Yen memaja. mumbul sing dhuwur. Nggih. Among karo. Ya Allah, amit-amit. Kok amit-amit kene ngopo? Apa ora apa-apa, aku ora amit langsung. Apa samar soben? Kowe lagi meteng to? Ora. Apa samaren anakmu iso turun aku? Santai wae, ora mungkin turun. Lah kok ora? Aku ra melu urun lho. Nek jenenge wong biyen kuwi, nek ora wong dilalahi rada biyen iki amit-amit sang bayi, aja tiru ngono lho. Heeh, lah nek ora melu urun masa ya turun. Wah iya. Lah kowe pengen model kaya aku piye? Kaya ya. Oh. Awang iki apa jenenge pucuke endi bongkote ngendi ra ngerti kok. Ayu nek katarak. Lah ngendi pucuke ngendi? Pucuk iki. Bongkote. Ki. Kae piye bongkote endi? Di streaming kok. Yen memajang ngomong karo janar kuning
ngenteni kok sih. Ketapel. Gak aku sih wedi kok soalnya tekan. Lah kan DC Mbah Mento jenggleng kok mung polok. Dadi kan tak pol-polke. Aku tekan ngene dadi kok kesronggot bajing kok aku. Lha ki po kambil. Kok dadi Bajing. Lah apa? Ora. Kudu apa? Nek Kowe ngerti ampre giyuk nek jenggleng. Pripun? Ancang-ancang kok kene. Mengke kualat. Ora. Lek sing kongkon aku ora enek walate, kok kene. Coba. Nah, kono ben krasa ngono lho. Ben krasa. Nggih, amit sewu le, Mbak. Sik. Kene lho. Kene lho. Ya ampun. Pripun? Ha. Ngono, ya. Lajeng? Ya Allah Kak Minto. Tong. Ya. Niku. Lho lak tenan to. Niku dolanan apa to, Pak? Hah? Kok koyo duwe dolanan ki? Alah, padha karo mangku putuku iki janan wis. Tombo kangene putuku le ya. Nggih, Mbah. Mbah. Heeh. Mbah Kung. Ambune ki apa ki? Lah napa to Mbah Kung? Tas pangan apa ki ambune kok Oh, kek mengke abape jenengan balik. balik cengelmu ki. Wah, gecek mawon niku iki. Gari gecek kok. Kayak wayang ya. Lah iya. Kene ngadeg kene. Pripun? Ngadeg kene. Lah terusnya kan jenggleng mriku. Ben ancang-ancang nang kene ae wis. Kono lho kan penonton sing mburi ki ra ketok. Sakne ora ketok sing mburi. Mburi lah munggah kono kuwi ben ketok. Ah. Lho. Wis. Madhep rene. Oh, pripun to? Heeh. Nah, ngono. Nah. Ya. Ndang gintung ngintang gintung. Anu, Mbah, Hah? ajeng wudu napa pripun? Kualat kuwi. Kok kualat pripun? Kualat tak sedakne kowe. Nggih mboten, kan modele kaya padasan Yo, to. jenggleng kok kene bene. Mbak. Sakake sing mburi ra ketok. Lampune niki diredupe saged mboten. Panas lho, Mbah. Dipadangke ben kapok. Panas lho Lah ini. apa dirasake ngono jenenge profesional. Ah. Oke. Wah. Kaya nganten anyar nggawe kaos sapu. Kacu. Sapu tangan. Yen nggon kula ngarani glempo. Ya. Kambing. Kenapa? Lah terus kayak jenggleng. Lah ngantek kejlokan ora rugi aku coba. Wis kono. Lah mboten santai mawon. Wis Mboten, meduna mboten. dhewe sak karep mulekmu medun ku piye jajal. Alah wong lanang kok. Cilik lanang medhuk iso medhuk. Munggah iso medhuk ra iso. Asam urat po. Nek Ya, Wis. Kambing wae. Aku ora manut dalang Mbah. Guna. Yo. Wah, apik. Kok ya iso Apik. ngomong. Apik. Mangjak terus. Aduh. Iki cara baterai ini isine piro iki? Mbah kula menungso, Mbah. Loh, ora. Senes boneka kok baterai niku lho. Kula nggih menungso. Lah kayak dijarne dhewe ning kono. Ben Lah tok apa aku seneng nek jenengan nang kono. Wis kaya wayang golek ngono lho. Kudune dirogoh ngono to, Pak? Moh aku wayang wong ae. Lah ngapa? Wayang wong kan kudune joget apa? dhewe. Wayang golek kudune Wayang golek dirogoh. Sudimen ngrogoh wayang golek lanang. Lah. Wayang golek wedok tak rogoh. Lah karepe yo. Lah gentosan napa pripun? Dengkulmu kuwi. Mboten wayange ngoten lho. Nika kan mriki. Oh, kowe kene Tin. Enggak mau. Mbak, rene Mbak kok dadi limbuk lho. Lho limbuke reh nek endi mau? Burimu kuwi. Oh iki. Sorry lho, Bu. Kowe tak syukuri. Ya. Kecitan. Hei, pacitan kok. Lah aku mau muni apa? Keceritan. Kleru. Lah, pacitan toh? Heeh, Lah emang kok keceritan? kleru. Ayo dibenerke. Lah iya kleru. Bener no.
Aku yang ngene iki kadang luput tok. Oh, Weh. kutil. Kutil semene. Kuwi lho sing kutil. Kuwi. Kuwi ndi? War nyanti ning kono ae. Engko medun merambat rono. Pak iku panas tenan lho, Mbah, Pak. estu Mbah panas, Mbah. Wis, Nah, nah, ngene pateni ngene lho. Wis terus merambat rono. Merambat rono ki medun me Mbak Mita. Awas lho. Jaluk pangku Mita. Moh. Bukan muhrim. Bukan mukrim. Kata Pak Ustadz, seorang laki-laki dengan seorang perempuan bukan muhrim bersentuhan itu namanya najis mughaladah. Kuwi kleru. Kok kleru pripun? Kita seorang seniman, lek dalam pentas itu harus totalitas. Lajeng Yo, mek-mekan itu betul apa? hah? Mek-mekan kali penyanyian betul apa napa? Enggak entuk. Langke. Bersentuhan kan nggak boleh. Maksudnya nek gur liwat ngene ra apa-apa kok yo arep ngemek-ngemek. Liwat kono ki. Nah, terus. Demok apa ya iso. Terus kene liwat kene medune kene ndak oleh tuh kene iki pokoke. Ya niki tenan iki bengi iki. Wis yo. Golek panganan samplokan ameng-ameng nyawa. Yo ndang mlaku rene. Awas lho. Awas. Awas. Enek kelarap. Ceklek ora wayah. Enggak ora. Biyane ceklek yo ben. Loh. Awas mencolot. Yo. Wis kaya kodok. Persis. Es bot-bote ngestokke dawuh Mbah Apa? Minto. Ya kan awak dhewe malam hari ini ikut Pak Minto. Dadi apa dawuhe Pak Minto di Mas Uncak Kudu manut. wis kenek kak tak nggih tombo kangen. Aku sono rong sasi iki ndak ngendangi putu, gandeng awakmu ning kene wis kenek tak nggih lara tombo kangen. Oke, Aku matur. mas rumangsaku wis kaya mangku putuku ngono lho. Oke, matur nuwun, matur Ya nuwun. mung bedane nek putuku ki mlepuh bagus kowe jan elek pol. Matur nuwun jenengan pun boten fitnah nggih. Pak jenengan kados putu. Putu. Ah niki dereng anu nek urung tak dadekke putu tenan. Tek. Ya, dadi nek dadi putu iki kudu nganggo kayak ngene. Pakai celana ya, Mas. Dek ya, Dek ya. Ya, Bu. Kathoke dicopot. Aku gak rangkepan aku. Oh, ya wis. Gak rangkepan no. Jan pantes lho, tadi di anak ngono ya pantes lho jane. Itu bolongane ndi? Wis iki putune. Putune sesuk dadi tentara ngono to. Nah, wis cocok karo kathoke ngene iki. Nek dikutang karo Mbah Minto kono, Mbah. Iki jenenge pelecehan lho. Lah ngapa? Apa enek angkatan udara iso ngisore gajah yang ngene. Iki jenengan pelecehan lho. Apa iki gajah? Iki gajah lho. Iki apa iki? Iki kan telinga. Telinga. Ini mata. Mata. Ini telaling, ngono lho. Kok cuman kecil? Ya kan anak-anakan Oh, gajah. anak gajah. Ya. Oh, muni. Oh, berarti nek nganggo kuwi nganggo apa? Iki muni. Ah pencet apa piye? Pengen pencet ya? Aku di wis demok jane ning delok ndasel. Aja kleru lho. Lah, Engko dadi suarane beda. suarane apa? Yen pucuke kan ngene. Nah, Lah, nek bongkote. bongkote kok beda meneh. Bedane piye? Coba demoken. Kok malah dinyunyuk-nyunyukke. Beda. Sene ae. Niku nek dadi putu nganten niku arep dadi apa meneh kowe le? Pun ngeten mawon. Oh ya wis ngono wae tok wis. Mbah, pinjem celana mboten? Ya. Aku wedi karo telalemu. Bagus le, Mbah. Ah iya bagus. Ini. Yo, bablas kene jenggreng. Pak. Oh.
kamu mumet lho. Apa nek telale kok mumet? Lah kuwi- Mumet yo ndas kok telale. Lah kuwi kan ndasak telalene. Kok ta? Oh iya ndas gajah. Heeh. Lah kuwi mobat mabit rono rene. Kok nek mumet? Nek Ora. muntah piye? Santai. Ora. Ora yang mutah. Kowe saiki gentenan kowe nah. Ayo. Inung. Kok panas udan? Heh? Panas Ya udan. terus no. Panas. Lalemu mbok copot iki copot. Lah salahe sing nganggoni ngene ya sapa? Aku. Lah iso. Lah copotan jajal iso ora? Yo iso. Ah, Mbak Hani pengen nyepot. Wis weno Hani brukno kono. Kuali. Katimbang pikiranmu sing neko-neko, tak walike. Oh iya, heeh, amin. Aning kok ning madhep rono ya padha wae to. Ya wis tak madhep ini. Kayak anak-anak gajah mulu. Gajul tenan lho. Yo Mbak Tatin. Panas udan. Janjine Piye Mas janjine kepiye? aja ngesuk-ngesuk. Ora. Nah, mbok urun swara ngono lho. Parian mboten? Ora sah, Rasah mana ora usum kene iki parian. Mbok diusungke. Gak. Lek sing parian iki bagus ngono kuwi penontonnya sing putri-putri seneng wis parian, sing nyuwara elek. Alah. Salah dijak ya. Heh? Salah dijak. Iki tak butuhke iki kok mek. golek elek kok ya. Wah, rumangsane iki apik dhewe lho. Apik dhewe. Iki kan ijek cilik, sampeyan gedhe aku gagah lho. Lah kapan? Embuh. Metune dajal. Ingat. Panas udan. Ling-ling. Caping gunung. Caping. Gunung-gunung, caping gunung, caping gunung kumayung. Ngitan bali ngulon, bathuk wong edan dijak. Keong Mas kentil ora deh. Arep nendi? Keong kentil. Apa? Keong kentil. Nadyan Wadon syarat turi kelar wana Apa duwe liya? minum mani banyu Nah, cekap bawanipun Mbak Tatin. Oh, nggih. Menika wonten pundutan argawis lagu Slendang Sutra Kuning Gerajakan Banyuwangi. Bawane gelang alit saking Bapak Haji Dahlan Baladewi. Menika saking Bapak Sriono Berkah Telur. Pujaning Sih kalih Nyawiji. Wah iki. Ya coba kaya apa sapa sing ngaturke gandeng karo Mbak Tatin. Pujaning Sih diaturke. Langsung Mas, yo salah siji jemeneng ngancani Mbak Tatin. Lah lagi iki lho. Apa? Bawa caping gunung Dadi? tibane pujaning sik. Nah, didum rata. Nggih. Mergo nek caping gunung kabeh wis lah pucak caping gunung keh do ngrungokke. Nggih, siap. Nggih. Ya. Sinten sing ngaturke niki? Yo. Mbak Tatin kalih sinten? Napa nek mboten nggih sindene Mita, kabeh mawon. Mbak Mita. Mbak Mita. Sing putih Mbak Mita. Iki Oh iya. karo Mbak Imas, Nggih. Mbak Mita, Mbak Imas, monggo. Aku kan penderek iki wae. Iki. Sonderek iki aku dhewe rekoso kok mbok eloni.
Nyuwun sewu nggih Mbak Yu. Nggih. Menika putrane ta? Niki ngon-ngon. Adik. Dalam kakak. Sudah kelas berapa? Paut kak. PAUD. Oh iya, kalau sekolah siapa yang ngantar? Kakak. Kakak yang mana? Kakak pipit. Sudah? Udah, ujane saya kak. Enggak. Kak Imas ah? Enggak. Oh. Nggih. Monggo Mbak Titin tengah. Mbak sapa? Sinten? Tatin. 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 Oh, meru to. Lho tre urung kenalan kok. Nah. Titin iki nggonku wonge stres kok. Wis Piye? Titin nggonku wae wonge stres, udah turut Nek dalan. lek udah tatin ta? Dudu. Oh ya wis. Aku mau ngomong Titin. Iya. Yen Tatin rada ngahno. Pak Supiti lho. Ayo. Pujaning sih dados. Yo. Sekar Gadung Indonesia. Ada Mbak Tatin. Ada Cak Ujang. Ayo. Purwakane paku netro terus handulu Nadyan datang handalu nanging wustu mekeng kalbu mau berpacar pindo sloko pinapa
Terima kasih sembah nuwun tembang pujaning sih sampun katur. Katur Mbak Tatin. Nggih. Menika wonten pundutan saking Amsterdam. Waduh adoh iram lho. Heeh. Pak Oka Wibowo. Nggih Pak Oka nggih. Oh nggih pripun? Menika Pak Oka Wibowo dari Amsterdam menawi jenengan purun wonten pamundutan Gambyong Mari Kangen. Menika dipun suwun Mbah Ani ingkang jumeneng ingkang joget kaya ngapa Mas? Yo diaturke pundutan Pak Oka saking Amsterdam. Mbah Ani Gambyong Mari Kangen dados yo.
Gambyong mari kangen sampun katur Mbak Tatin. Kalajeng pundhutanipun menika wonten ingkang ngersake kacu kuning, selendang sutra kuning. Nggih. Monggo menika Mbak Tatin dipun bantu kalian Pesinden Sekar Gadung. Kaya ngapa? Langsung dados Mas. Yo, kaya ngapa? Monggo Mbak-mbake. Yuk, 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 yuk. Sulis Mbak Punjung sisan jumeneng. Bisa pisah, yo yo yo. Kali
Wiwit gending saking Bapak Haji Dahlan Baladewa ngersake kacu-kacu kaliyan Banyuwangi Pertetan. Ya, engko ya diaturke. Coba dibablaske tembange Mbak Tatin. Mbak Luki ben digandengi arep tetep karo Mbak Tatin tembange Lestari. Langsung Mas, yo. Engko Mbah Tenggur ben munggah. Kita so bareng-bareng jo tombong anto Sang Dewi katon lam-lami ambabar mawon isepi harum gempyange melati dasar wulan Katur Bapak Haji Ponidi wilujeng dalu wilujeng mirsani kanthi mardikaning panggalih ugi Mas Ali Imron saking Demokrat wilujeng dalu Mas Wanto ingkang kangge transit kanca-kanca matur suwun sanget. Sekor Gadung Indonesia Edi Keces, Mas Eko Kayu, Sri Katon, wilujeng dalu. Saking Pare, Mas Wae, Mas Tulkiem, Mas Gawer. Nang semi sakjroning sepi sayamu amandani sarati kadon kembangke ati anganku lalono tawa midari tanpa wangenan
luar biasa. Duet maut ya. Mbak Tatin karo Mbak Lukin Naswa. Unceke nang ngendi? Iki enek pundutan Banyuwangen iki kono sing jogeti. Wonten mriki. Lah, sik ning kono tibae. Rambut Ora gawe ketok. mandelik lho. Wis cilik amen ndelik ae Mboten legokke kok kono. nembe jagongan kali leng gender. Oleh gender Mas Jagongan Daryanto. apa? Jagongan apa? Glenik Iki bojoku. wacana iso maca ora iki? Putih. Hmm. Nggih saged kok lulusan SKKP kok. Apa kuwi? Apa? Sekolah karepe ra karepe. Request lagu Banyuwangi. Apa bae? Oh. Ayo ora iso to? Ayo. Pacitan, Banyuwangi Pacitan. Kacu-kacu dari Dahlan Baladewi. Nah, kuwi Pacitan apa Petetan mbuh karepe Petetan. Pacitan. Sing ngaturke sapa iki yo? Coba Banyuwangen pundutane Bobo Haji Dahlan. Ketok ora. Nah. Anu gantos sanesipun mawon. Sing penting Sing Banyuwangi. saged wonten. Pilihan Sing sebute kono sing penting sapa? Banyuwangen wonten Ah, mawon. ya. Nah, nggih. Penting Banyuwangen. Kok gerajakan apa Wah. gelang alit? Mbok sing pinggir niku kan ngadeg ya. apa? Hah? Sing pinggir kok kan Ayo sing ngadeg. pinggir dhewe. Heeh, Nah. coba. Ayo Mbak Coba. Pipit, aku ben ketok langsing Mbak Pipit. Nah, Weh. yo ngadeg kene. Wah, sing pinggir Nah. dhewe. Nah, nek Wis bakune tembang Banyuwangen. Nah, nggih sing baken menika Banyuwangen katur Bobo Haji Dahlan. Heeh. Nah. Bayuh. piye? Nek mungsuh iki piye? Mau karo aku ngece gak ngece karo iki. Ora ngece. Nah. Mbak radi mriki, Mbak. Adik, Iya, Mbak. Lah wis. sampean jareke Wes. adikku ta? Iya. Melu Mbak yo. Jajal gendongan Pit, coba. Neng Dik. Karo ngopo? Arti gendong. Ya Allah. Mbak Pipit. Boyo. Wah, aku ngene begagahku kekwaban kaya Ning mburi sik cawi. cawi nyapa aku ora apa-apa kok Lah cawi. mau bar salin suwalmu nyapa sampean? Gak apa-apa aku ora ngopo-ngopo kok cawi iki lho. Oh, tak kira lek nyek. Ngek-ngek. Lah wong salin suwal gajah mau kok. Boyo begagahku ngene. Nah, tembangnya apa, Nduk Pit? Kaya menek wit terbesi tenan ya. Pilihan Banyuwangen apa? Napa gerajakan? Gerajakan Gerajakan. Banyuwangi. Ha. Yo langsung dados, Mbak Mas. Tatin, jejer kene, Mbak Pipit kene. Lah, lho aku kaya mlebu gapura. Arya jeding. Tak gerak. Iki jane mites iki jane penak lho mang dipites-tes. Lah nggih. Ayo, Lho. Ngopo nggo ngonoan barang ki? angon kebo. Eh. Pasake kebo lho Mbak. Itek-itek kowe kuwi. Pisan kas, Dang. Pisan kas. Pisan kas piye? Tak gua kalen ngono mburi. Rasa sampe tak mati dhewe. Ate, gerajakan ya. Nah, yo Gerajakan Banyuwangi. Mbak Tatin, lek panjenengan pun saya lenggah mboten napa-napa ngesake. Ket mau jumeneng terus. Nembang Gerajakan Banyuwangi Mbak Pipit sinambi momong anake. Salon terang gandeng
Adek tiba jelungup. Cengisan. Sepurane lho Mas ya. Woi banting. Adek tiba jelungup. Ki ibarate ki aku lintah kono gajah lho. Sepurane ya Mas. Lah sampeyan aku joget, adek ning ngarepku ketabrak. Lah kan yo pitik. Gendane oleh ketabrak tonton. Pitik-pitikan lho. Ora omong. Kaya pitike Mbah Haji. Adek ketabrak. Ali. Tiba jelungup. Ngapunten lho Mas ya. Nah, ya. Gerajakan Raina banyi sing tau sepi Ya ye. Lanang wadon nang nekani ilangaken susah ing ati longgoh ning pasir-pasiran sambur-samburan raredolan Ya ye. ami mangan salonjoran lanang wadon uber-uberan gandeng Bisik-bisik semayanan matri janji urip sir-siran nami gandengan gandeng asli manuwakian sir-siran nami gandengan gandeng asli Matur sembah nuwun Gerajakan Banyuwangi sampun katur. Mas Uncak, Nggih, iki ana Mas Cange. pundutan saka dulur lanang perangkat Arya Jeding Mas Riri. Ngersake tembange kalah. Iki kanggo kanca-kanca perangkat desa ing desa Arya Jeding. Ngaten. Diaturke kagem Bapak Kades. Oke. Pundutan saka Mas Riri. Mas Yo. Rere Ah. kersane kalah. Ya. Kaya ngapa? Nggih, Mas, Langsung kalahkan. diaturke dados Sinten niki sing ngaturke? Mbak Lilis karo sapa kono? Wong loro ya. Nah, Bar iki mengko Mbah Tenggur diaturi munggah panggung. Mbah Tenggur. Tasih para lenggah nggih. Sih. Mbah Tenggur. Mbak Lilis, ki Mbak Hani ya. Oh, pun kodur toh? Oh. Sugeng dalu Mbak Tenggur Ya wilujeng dalu Mas Rere, teman perangkat Arya Jeding. opo Wilujeng dalu wilujeng mirsani tembangipun kalah. Ugi Mas Badrus mboten kesupen ngaturaken wilujeng dalu. curhat tentang mantanmu Mbah Mudin, Mbah Irul, yang saiki malah ninggal aku pamit sayangku tatoke genggamanku matur suwun wis mayungi derese udanku lan
kleru ngerti sikapmu. Hani, hani, iya, iya. Kamangan nanti nurut kewanetan. Tak turut berharap iso duweni. Wes tak korbane waktuku. Piye isih wae kalah karo mantanmu. Yohan sagedene sayangku sing menang tetep masa laluku. Pesan kau mangan berharap bisa duweni wis tak korban waktuku. Isih wae kalah karo mantanmu. Sobek ora sakedene rasa lan usahamu. Aku ra iso nganteni dene ning hatiku. Ngapurane sayangku sing menang tetep masa laluku. Ngapurane sayangku sing menang tetep masa laluku. Ayo Mas Jan. Nggih, matur suwun sanget pundutan saking Mas Rere katur kanca sedaya perangkat. Heeh. Kaya ngapa, Nduk? Kula nyuwun panjenenganipun Mbah Tenggur katuran minggah panggung. Ya, Mas. Sepote Mbah Tenggur kinen maju lan munggah ning sasana. Ya. Monggo Mbah Tenggur. Monggo, Mbah. Nah. Sektor gedung Indonesia. Wilujeng dalu setengah enjing. Wilujeng dalu jange. Nggih. Kang dalu. Apa jaluk digedhong nih? Pripun? Jaluk digedhong. Boten lah, boten sak gendong-gendongan. Nggih malah dikira si buta dari gua hantu mangke. Nggih, niki mangke Mbah Amir, klaturaken. minggah sepeda Mbah Amir. Mbah sinten? Mbah Amir, Mbah Lurah. Mbah Amir, nggih. Monggo Mbah Amir dipun rencangi Mbah Tenggur. Nggih. Monggo. Niki mangke klaturaken dulur lanang kang wonten Tanggung Glotan Mas Heru Rahadi kalian kanca ingkang wonten Ngayogyakarta Mas Mardoko. Nggih. Ugi salam menika kagem Bos Tarno Tania Jaya. Wah nggih, Mas Wontene Tarno Tanjung Priok, Tania Jaya sing Tanjung sabar. Priok. Ya. Kita Nganti mobilnya turun mesin. kelalen. Anu, napa Biru penglaler. Kula kinten ajeng jenengan agem. Tibake dilih dirubung. Ugi kadang-kadang Sekar Gadung Indonesia tanpa kecuali ingkang mirsani live streaming channel utawi YouTube ki Minto Darsono ingkang wonten Pare Pagu wah sedayanipun tembangipun apa Mbah? Napa Mbah Tenggur, Mbah Amir? Kula nderene Mbah Amir mawon. Nggih. Napa Mbah Amir? Wah, biayane gedhe. Sinten sing mang pilih sinten cobi? Wis ngrogo saiki mesti arep nyawer iki nggo. Mboten niki wau ketua panitia niku rencang kula sekolah STM Mbah. Oh. Pak Yoyok, Pak Polisi niku kanca sekolah teng STM Negeri Nggih. Blitar. Saking Bakung lenggah wonten Arya Jeding. Nggih, ngoten rencang sekolah STM. Yo Anu, milih monggo. pun mang milih. Langit mendung Godhong Awi. Nah. Lek
Mbah Amir panggah anak wedok. Sinten niku? Hani, ya kancana Nduk. Ya dia. Ya wes. Mbak mantu lho. Mbak Tenggur ngersake Mbak Diah, Mbah Hamir ngersake Mbak Hani. Ucap. Dalam Pipit. Pipit. Nggih gandenge. Oke, kula kali Mbak Pipit mawon lah. Monggo, Mbak. Njeca langit mendung kutha Ngawi. Yuk, dados. Tak lewati nalikane langit mendung putra Ngawi Sendang lakam wis kinure ora bisa lali
janjine yo Mas. Ditongkas lali janjine. Mas Amir lek ndak tambahi engko ndak iso turu jarene. Yo. Lali janjine. Nggih, langsung Mbah Tenggur iki kelurahan lek ra imbuh ora. Cai nak cai jatuh nak cai tri pak pun tegep kemak sing kenek mbok diwaki. Nganti lingsir sengingene ana kene aku kowe awan SMS rambal. lali janji janjane kowe Gelagatmu sajak nyubriani ya yo hatiku sudono kowe kencan karo wong lanang kowe ngajak neng tawang mangun nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe SMS rambal janjane kowe nanti Nggih, matur suwun sanget Mbak Tenggur. Sukses PT SL Mas nggih. Nggih, amin Allahumma amin. Nggih. Pamit ampun dereng.
PTSL. Sampun. Pun Alhamdulillah. mboten enten napa-napa lek untuk pakai Serjo. Nggih, Mas Uncek, Mbak Tatin. Nggih, menika macange. pareng badhe pamit dhateng Mbah Lurah ugi warga Arya Jeding wekdal kula semanggaken. Oh ngaten, nggih. Saderipun menika nyuwun Wah, pangapunten. iki rogoh-rogoh niki. Sik ngentosi niku Mboten cah repot-repot to Mbah Tenggur. Wah. Waduh Jan, nggih. Ya, Sembah nuwun nggih. mugi berkah barokah. Ya. Sehat-sehat nggih. Pak nggih. Mbak Nggih. Amir piyayene ya gagah, gedhe, dhuwur. Padha karo Ora sampeyan. medeni, wah, ya terus ora ninggali. Alang-alang kurang. Nggih. Nggih, iki ngaturaken sembah nuwun Mbak Tatin kagem sedaya warga masyarakat wonten ing Arya Jeding. Iki kasampun nimbali maringi rejeki, didongakne muga-muga berkah barokah. Amin. Sabibaripun syukuran menika sedaya pinaringan sehat, panjang yuswa, rejeki ingkang kathah melimpah tur barokah. Nggih, matur nuwun Nggih. kalian. Sinten? Bapak minta Nggih. menika lantaran panjenengan kula saged sowan wonten ing mriki wonten Nggih. lepat nyuwun pangapunten. Mboten pinarak wonten gubuk kula celak lho namung kalih kilo saking mriki. Nggih, jenengan tesih mayang ya. Lho, ibuke kersane kundur mengke. Alah mungkin ndak malah ngrepoti. Nggih. Sanes Nggih. wedal nggih. Nggih, matur suwun sanget rawuhipun. Bidal slamet, wangsul slamet ngantos dalem sak terusipun. Amin amin amin. Nggih semanten ugi panjenengan Mbah sehat. Amin. Tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin, amin Mugi nggih. sanes wedal saged pinanggih malih nggih, Mas. Insyaallah nggih Mbak Tatin nggih. Nduk, ning ngono ayo nderek tindaking Gusti. Ayo, ndak derekake yung.